Di antara ini kiwau dawuh Kanjeng Nabi, budal teko dalam melaku kerungu adan dalam rangka sholat berjamaah niku ganjarane redaksine fahiya kahajatin koyo haji. Sapa wonge sing melaku sholat sunnah ya dalam rangka sholat sunnah fahiya kaumrotin. Bon selajengipun. Hadis malih wa minha ma rawahu Tirmidzi an Anas. Ya hadis riwayat Imam Tirmidzi saking sahabat Anas. Man shalla arba'ina yauman fi jama'atin yudriku at-takbiratal ula kutibalahu baro'atani baro'atum minan nar wa baro'atum minan nifak. Niki jenenge arba'inan mangke. Tapi sing kuwatah hadis arba'inan niki elok 40 dina mangke. Tapi sing teng kaji nika nggih enten. Anjene niki jane dituduh wong Indonesia arba'inan niku jare gak duwe dalil. Nggih. Dalile arba'inan niku 40 dina. Tapi enten memang sing arba'inan cuma napa? Arba'inan 40 salatan. Tapi sing kau wadah ditemokno nggih 40 dina. Sampeyan milih endi, Pak? Arba'inan sing 40 dina apa 40 salatan? 40 dina iku abot lho, Pak. Mulai wong suluk-suluk iku minimal 40 dina. Cek gak munafik artine kadang. Kait anu di anu nggih. Gak damel niki nggih. Ampun. Jadi lek iki ya abot, Pak. Kait kate kasil oleh 10 dino meneh keturun gak sida jamaah pedot maneh pedot mali won niki sapa wonge sing salat berjamaah 40 dino muga-muga kuat Pak ya 40 dino terus syaratnya wabot petuk takbiratul ihrame imam mulai imamnya sampai gandoli ojo metu disik cak lek sak durunge aku metu ya aku kate oleh 40 imamnya ternyata ndawis ilak beran Pak Awade pokoke imam Allahu Akbar sampean susuli langsung Allahu Akbar niki pendapat sing kuat Pak lek elok sing enteng-enteng pokok imam durung rukuk asu kuwi elok sing enak Pak nggih pokok apa imam durung rukuk awake dhewe metuki rukuk bareng imam diarani metuki takbiratul ihram bareng imam. Lale iso 40 dina nggih dikeki bebas teko sifat munafik nggih diresiki kali pangeran dikeki ati sing napa jujur minasiddiqin antarane njaba karo jerone niku padha nggih. Sing akeh kan jaba karo jero gak napa Pak? Gak padha. Jabane ireng, jerone putih ngono mawon. Ya conto sing sae lah Pak. Jabane ireng, jerone putih. Kayak sapa niku? Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak. Nggih, awake ireng tapi jerone putih. Sing gak enak iku lek jabane putih, jerone ireng. Nah, muga-muga awake dhewe walaupun ketoke ireng, kaya kula lak ireng sih Pak nggih. Wong ancane turunane wong ireng, ya to. Lek sing putih iku ya dicet niku Pak, ya. Mesti wong Indonesia nggih, muga-muga walaupun dhahire ireng, muga-muga atine Bu putih. Nah, muga-muga sedaya ngoten ya, atine Bu putih. Kok iso 40 dino mongko bebas teko sifat munafik lan dibebasno teko api neraka. Para rawuh sedaya niki lek jenengan itung jane Pak nggih. Ala mulai awake dhewe mlaku niku lho Pak nggih, mulai mlaku jamaah. Tiap sak mlakuan nggih padha karo dikeki setunggal derajat. Nggih setunggal derajat. Bahkan nenek sahabat Jabir niku omahe adoh Pak teko masjid. Teko langgar rondo adoh. Kanjeng Nabi kula niku kagungan tanah sing idhek karo Masjid Madinah. Ya napa lek omah kula sing wadon niku kula dol. Cek omah kula idhek karo langgar. Cek omah kula idhek karo masjid. Ora usah sahabat Jabir.
Inna likulli khotwatin, tiap-tiap langkah niku ene atharun lahu laha ajrun, lahu ajrun, tiap-tiap langkah niku lho enek ganjarane. Lah lek ngoten Pak nggih, as-sawab bi qadri ta'ab, padha rumuse nggih, ganjaran niku sesuai kangel-kangelane. Dadi sing omahe adoh karo musala, sing daleme adoh karo masjid. Tapi kok budal Pak? Wah, borongane niki lho akeh Pak. Nggih. Wong iki paham ganjaran Pak nggih. Borongan niku lek pari ya. Esuk wis budal tak delok jam 7 kudu durung mulai. Lah apa cak durung mulai? Kintalane oleh akeh Gus. Oh iya lah. Nggih ya. Kan ngerti borongane to Pak nggih. Lah sampean akhire paham, lapo wong elek bengi-bengi tetep cik tangi, cik ibadah, cik anu, paham lah Bapak. Borongane. Jeragane jeragan yang tidak akan mengingkari Gusti Allah, ya. Bengi awake gregesi, tetep ta tangi. Sampeyan delok wong sepuh-sepuh ngoten nggih, mlakune wis heyak-heyak ngoten ya. Tapi bau budal. Lah apa, Mbah? Borongane genah li. Borongane genah. Mas yo adoh nggih, Bu. Budal, Pak. Ha, ngoten lho. Iku sing paham akhirat. Paham akhirat ngoten, Pak. Dibudali mergo Gusti Allah gak nulayani janji-janjine. Nggih, Gusti Allah mboten nulayani janjine, nggih. Pun sajengipun lek sampean terusaken malih lek amine awake dhewe bareng karo amine imam. Niki lek awake dhewe lek karo Mbah Yai Ridwan Pak nggih. Mesthi aku lo arang nerangno lho, mesti Gus wis bareng gung amine wong-wong. Karo apa? Amine imam. Sampun dari waca ya ampun. Nggih, dari waca ya ampun. Nah, dikongkon donga nggih sakjane walabdolin rabbil firli. Pokoke nuk ngoro Pak nggih, nuk ngoro. Pokoke mari walabdolin mesti amin langsung. Mesti wong nyar. Wong nyar. Pokoke kok tak kene. Kak apa-apa lah yai sunat mawon. Kau wenceng ya Mbah Yai. Dadi lek sajane kula ya kepingin, tapi tak cerita-ceritakno dhisik ngono lho Pak nggih. Dadi lek iso niku lak mandi apa nggih. Dadi niku lak ndonga ihdinash shiratal mustaqim. Ya Allah, kula niki sampean tunjukaken dalan ingkang leres nggih, dalan sing lurus. Dalan lurus iku ndi? Dalan jlopo etan lho Pak. Gak enek menggoke ya. Menggo enok lor niki. Ya, itina shiratal ladzina an'amta alaihim, dalane tiyang ingkang panjenengan paringi nikmat, waladdolin wa ghairil maghdub, bukan tiang ingkang jenengan murkai, waladdolin lan bukan orang-orang yang tersesat. Ora wong Nasrani sing tersesat, Tuhane pira Pak? Telu, orang yang dimurkai bukan orang-orang Yahudi. Lah iku lek sampean terus dongani Rabbighfirli terus mari ngono bareng amin, donga-dongane dikabulno karo Gusti Allah. Masih langsung ya dikabulno Pak. Amin. Lek Kanjeng Nabi nek Rabbighfirli jane ngoten. Tapi wong wangel Pak ngene nggih. Wis pokoknya jamaah wis top wis ngono ae. Kapan-kapan kaya ditoto kait bareng kompak. Amin ya. Kapan-kapan ya. Pun ngoten. Dadi niku lek dikabulno Pak, panyuwune dikabulno. Dadi kadang enek wong, lha niki penting Pak, anak nggih. Anak dijak jamaah, dijak anu nggih. Mergo dalane niku gak karu-karuan Pak arek saiki. Mudah-mudahan kita gak ngerti barokai jamaah. Arek iku ndonga amin. Lah sing diamini kan mesti niku nggih. Ya Allah, tunjukno nanggone dalan sing lurus, duduk dalane orang yang tersesat dan bukan jalannya orang yang dimurkai. Pas bareng karo iman, Pak. Imam dibarengi amine malah malaikat. Mulai niki, Pak.
Jadi lek cara kula wis kangelan pagi. Paling tidak arek niku didorong untuk berjamaah. Muga-muga oleh barokah waladdolin. Amin niki lho Pak. Niki sapa ae kenek, Pak? Sampeyan bayang lho nggih. Ngeculno anak kaya apa ketar-ketiri. Wong Nabi Yusuf mawon nggih, coba Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku falamma balagha asyuddahu atainahu hukma wa ilma. Nalika Nabi Yusuf iku sampai pada kondisi asyuddah top-tope fisik, Pak.